Alhamdulillah teko Magetan wisan ger ki teko stadion wetane stadion ku stadione peteng dedet. Nah iki biasane tepo tahu. Oh tutu iki tepo tahune sebelah kene. Nah kok tutup? Wih. Oh tutup wis entek iki teko Mangkujayan. Ya Mbah nggih Mangkujayan ya. Tapi ora ana sapa-sapa wong udan. Peteng wis bengi. Nah, ini Mangkujayan. Engko dilungkas ngidul arah nang Carat. Ning tengah-tengahe kene iki mbiyen sadurunge digawe jembatan. Zaman biyen niku dienggo kandang babi. Babine akeh ora ono jembatane. Saiki wis padang jinglang. Padang jinglang menghubungkan antara Mangkujayan dan Carat. Carat itu jalan samudra. Nah, ini jembatannya ya. Jembatane sakmene godene. Iki nek terang ngono ngger biyo. Bocah cangkrukan ke sak pirang-pirang. Lah iki mergone udan ngrecih. Dadine ya ora ning tumo sitok ora ono. Wis pi mamring. Nah, iki wis teko. Iki lampu Bangjo. Lek nganan niku nang jalan samudra. Engko teko alun-alun. Nek ngiri iku nang arah Buranggareng. Nah, zaman biyen ngisor iki jenenge STM. Zaman biyen. Nah, terus iki ketemu pertigaan. Nek lurus iku nyang Buranggareng. Lek nganan iku nyang Parang. Nah, ngomai Mbah Edok kene Parang. Teko kene iki engko isik 15 kilo. Terus dalane peteng. Nah, iki. Ketok apa ora? Ketok apa ora, Mbah? Nah, wis memasuki gunung. Memasuki desa Parang. Iki engko ketemu mobil simpangan ora ya? Oh, ana iki ana sepeda. Ya maklum mancene udan terus. Nah, iki ora ketok blas. Ketoke mau lampu montor tok. Wis tak terusne dhisik ya, iki sik adoh. Sik 13 kilo. Wis ngono dhisik engko nek teko Parang kok tak cul maneh. Oke. Oh, iki ana mobil. Ketemu mobil. Nah, mburine ana meneh sepeda. Sepeda karo mobil. Nah, oh mobil to, Ci. Motone muk siji. Nah, iki dalane peteng kudu lon-alon. Ya, rasa kesusu. Wis teko omah, paling 10 menit lagi teko omah. Oke. Wah, iki kesalip sepeda motor. Oke dulu.